Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puja dan puji syukur kami panjatkan kehadirat Gusti Allah Subhanahu wa taala, bahwasanya atas limpahan rahmat dan hidayah juga rizki yang sangat berlimpah dari Gusti Allah. Puji syukur alhamdulillah kami bisa bermuajahah, bersilaturahim, ngumpul ngariung atas undanganipun Bapak pemangku hajat, Bapak Walimatul Arus, Bapak Yoyo sekeluarga dengan keadaan sehat wal afiat. Amin, amin ya rabbal alamin. Yang sangat kami hormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kuwu Besi, tidak ketinggalan juga Bapak-bapak perangkat desanya, Bapak Ketua BPD serta anggotanya, Bapak-bapak lembaga desa besi serta Bapak RW dan Bapak RT, tidak ketinggalan pemuda-pemudi karang tarunanya. Yang sangat kami muliakan Bapak-bapak tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh alim ulama, tokoh pemuda, seniman seniwati desa besi khususnya dusun Entuk. Sebelum kami melangkah ke pokok pagelaran wayang kulit purwa Elangan Putra sedalusun Entuk, kami persilakan apabila ada sambutan-sambutan, yaitu sambutan dari Bapak Pemerintah Desa Besi ataupun sambutan dari Bapak Pemangku Hajat, perwakilan dari Bapak Yoyo sekeluarga. Untuk acara sambutan, waktunya kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwata illa billah. Tibayun hormatan pribados pangersana Bapak Kuwu Desa Besi, miwasa daya jajaran aparatur pemerintah desana, wabil khusus oge ka pangersana anu ngagaduhan wilayah, nyaita Bapak Kadus, Bapak RW sareng Bapak RT, teka kantun ka para pini sepuh, tokoh masyarakat, para alim ulama, teka kantun oge ka para tamu undangan anu parantos hadirina wengi ieu. Tipayun mangga urang sami manjatkeun puji kalian syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna dina wengi ieu urang tiasa kumpul ngariung di halamana Bapak Yoyo dina raraga Walimatul Arus. Sakumaha nu kurang parantos kasaksian tadi enjing parantos lumangsung akad nikah antawis Neng Lala Wulandari anu ngadahub ka Cep Akim Mustaqim. Alhamdulillah akad nikahna lancar, teu aya halang palangan. Eta bae rupina anu tiasa kadugikeun, kirang langkungna nuhunkeun dihapunten anu saageung-ageungna. Di akhiran bae billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami langsung ke pokok pagelaran
pada kesempatan malam hari ini. Kami dari Sanggar Seni Wayang Kulit Purwa Langan Putra Gegesik Cirebon, pada kesempatan malam hari ini akan disemarakan oleh juru sekar atau juru kawi yang tidak asing lagi, yaitu Neng Hajah Kuwu IWS dari Desa Piawak Jati 7 Majalengka Jawa Barat, Indonesia Raya Merdeka. Untuk lakon pada malam hari ini yang dapat kesepakatan dari para sesepuh-sesepuh semuanya, yaitu berjudul Geger Dewi Sadat Pengasih. Apabila nanti dalam pagelaran kami banyak kekurangan, banyak kesalahan sengaja ataupun tidak kami sengaja, terlebih dahulu kami atas nama keluarga Sanggar Seni Langen Putra Gegesik dan Neng Hajah Kuwu Iwi memohon maaf yang seikhlas-ikhlasnya. Kami akhiri, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suhunan kali jaga nyosaken ingkang ringgi Restu Sunan Bonang Sunan Gunung Jati sumangga didamel kali ing wanci sasih raya gung tanggal dasa ing astana Gunung Jati gumelar rampung bada isa wanci subuh sigra pada bubar para wali sanggar makaten naskah sastra saking para pujangga pujangga sepuh kawitan gumelar wayang purwa den mimiti ing wanci taun alip sasi raya gung tanggal sedasa taun 887 Hijriah taun 1479 Masehi ing astana Gunung Jati Cirebon purwaning gumelar wayang Cirebonan
tuaning gumelar. Ing jamanipun jaman wayangan, dingin wonten pangrekat dayanipun para wali-wali pujangga, para wali nyiptakaken mustikaning pewayangan, para wali nyiptakaken ajinipun pewayangan. Wujude mawa ala, mawa ciri blesak rupanipun, nanging becik batinipun. Sinten ingkang kesebataken mustikaning pewayangan punika? Semar Badranaya. Semar jiwa mulia, Semar jiwa agung, jiwa luhur, Semar pembelaning kabeneran ingkang sejati, nanging tanpa pamrih. Kawedar pangucapipun Ki Semar Badranaya. Yen kula waspadakaken gumelare jagat waktu saiki, jagat kaya sampun mlebu ing wayah akhiring jaman. Sebab tanda-tanda akhiring jaman sampun ketinggal cetak gamblang lan welan. Contoh nak, urang belajar Sundaan saketik. Contohe etika, tata krama, sopan santun, angga ungguh, andap asor, jaman saiki hampir ilang tanpa krana. Ilange etika tata krama ing jaman saiki geus aya contohna. Aya waspadakaken tindak lumaku prilakue nonoman pemuda-pemudi jaman ayeuna. Pemuda-pemudi jaman saiki yen jalan di depan wong tua padu seradat-seradat bae. Tanpa amit, tanpa punten, tanpa permisi liwat depan wong tua padu jeligrang-jeligrang wae. Mung mugi-mugi pemuda-pemudi sing kaya konon putra putri desa Besisi tak ayau tak ayah, ayah nak dipanjak langen putra, panjaknya tukang nabu goong, tukang nabu goong. Mugi-mugi anak putu putra putri desa Besi khususna blok entuk
anak sing soleh lan soleha, amin. Anak selalu bakti maring wong tua, amin. Berguna bagi nusa bangsa lan agama, amin. Oh, moga-moga soleh soleha, amin. Alhamdulillah. Aduh, nyebut nak kuali. Pengegong seloresna alhamdulillah nyebutnya alhamdulali. Ayo sarang-sarang bangun akhlak, karena akhlak niku dasar sing paling utama. Ilmu kepintarane luar biasa, nanging yen akhlak kurang bagus, terkadang ilmu kepintarane gah nabraki segala-gala. Yuk bangun akhlak putra putri kula panjenengan sadaya, sampun lepas saking ajaran jimat layang kalimah syahadat. Yeah. Makaten sumpai pun Ki Semar Badranaya, Semar temurun ing jaman pewayangan, Semar nyebaraken ajaran jimat layang kalimah sahadat. Bablas mlebu Cinarios kumelar ing jamanipun jaman pewayangan. Gong, kaman na gong. Ketemu yo kang mas, ketemu
gawe kapira. Si grengira mangko janjani sine kobang kumise den pontir-pontir ya mas kumise den pontir-pontir sempah-sempah impian ketinggalan singkat tepian baru mancur cahaya anipun mami eca mami cahaya yo mas baru mancur cahaya nenek isong gampang isong gampang perisong nyuling isong nyawang risong nyanding isong nyawang risong nyanding yo mas neno neno mong bagus mong bagus sedaya
hormati. Ingga menang panjang ingaus wonten purwanipun cinarios gumelar pangrekat dayanipun para wali-wali pujangga para wali pujangga dingin ingkang rekat daya kelawan tekad niat perjuangan agama mendhet wujudipun pustaka ingkang kesebataken pustaka Mahabharata pustaka Mahabharata punika digubah diracik dicipta dumateng para wali wali lan pujangga ndadosaken wujuding tontonan ingkang dados tuntunan tontonan ingkang dados tuntunan punika inggih cinipta dumateng para wali pujangga kasebataken ringgit purwa yen ringgit namanipun wayang yen purwa namanipun cinarios kawitan cinarios kawitan punika kependet asal usulipun saking tanah Hindi saking nagari Hindi kagelar ing Nuswadawa atawi ing Pulo Jawa warna-warni baktani pun sampai gemulung kadia semut metu sakti mawacanya kagelaripun cinarios purwa ingkang asal usuling saking nagari Hindi punika dingin kangge seranah perjuangan siar agamaipun para wali makaten candranipun pewayangan bablas mlebu ing purwaning cinarios salebeting lelampahan puniki ingkang dados bebukaning ing salebeting lelampahan puniki kependhet saking tanah Suralaya Kahyangan Jonggring Salaka wonten ing dalem Balai Marju Kundamanik sinewakan lengganipun Raja Triloka alias Kolipengdewa ingkang jeneng Yang Pramesti Dewa Guru Sang Yang Manik Loka Sang Yang Otipati Sang Yang Manik Maya Inggitunggal lenggah sinewakanipun Raja Triloka punika kesuwan maring warangkap Raja Suralaya kinarya kubayaning dewa ingkang jeneng Betara Narada
alias Sang Hyang Taneka Putra. Sampun angsal sapanduret lenggeling Raja Tiroke sinambungaken kelawan sigra mangsa sigra namane Inggris yen mangsa namane maju gumrendeng maswarane nama-nama ning awang-awang kaya krungu kaya beli kepireng singkat tebian kesenian kapodaya jasane sangat lumayan ngraketaken wong seduluran ngraketaken wong bebaturan ngaturaken salam kangen sesepu besi sedaya samyak sendi bapak hajat ibu hajat rukun duntut rukun duntut masa uyunan ngaturaken salam kangen bapak aman sarung kaura epek geding kahurah ep ngaturaken salam kangen lawas pisan ambek kepanggi mali wirujeng tepang rejeng kepanggi mali sareng kangku anom tegal areng sareng bapak lason jaya tegal areng mama kadus iwan apana depi sami yakseni gamelane pun ditata sing rapi sing merayang kakek hormati Bapak Walimatul Auris Bapak Yoyo sekeluarga kakek hormati sedulur kula Kang Lurah EF Wilijeng Rawu Kang Lurah EF uga Wilijeng Rawu Mamaku Anom Tegal Aren sedanten dihormatisten layung sore padang esuk kaya katon bapak alason jaya sake batin sekar ukir gambar watu welan pisan kaya kaca ning batin masih ngakui ning lahir angger mungkin matur kesun mamaku anom tegal aren sengapala depi keding kaurah eep matur kesun cipelang cipana yaman cimana pirin jing dahi rek mulang kamamalangan inggis tepat tepang dahi bapak aman inggis tepang inggis tepat tepang dahi mama kadus ingan tepat tepang dahi
sesepuh Bapak Aman minangka majikan sepuh, Bapak Kadus uga Bapak Pala teras sedanten mawon ingkang sampun ngariung kumpul. Ngormati Bapak tuan rumah, Bapak Yoyo sekeluarga. Ya. Matur kesuwun Mama Kadus iwe setindok untuk dewe sereng Bapak Lason Jaya Tegal Arene kedik matur kesuwun ajalai selawase. Semenam tua tanggung jaluk kapal diturut rokok jendek pembuangan tegesaken janjine dingin mama tuan rumah Bapak Yoyo kami rengatkan ajaran selama semas panten bang penganten siak sene. Eling-eling, eling-eling, nyamangkan eling. Bos bata tegal aren, apa ikim, sami jaksini. Irang-irang, irangkan melu nyawang, masing kagadoan. Enak kemungkari nyawang, mandan apakah lakone kaku anong tegal aren sampunai masih lawase kawusan ing jayeng rana sama mojar sumangga
kun fayakun malah dadi dadi ya keluarga Bapak Yoyo sekeluarga. Mboten nganti dangu gancang kawedar pangucapipun Raja Triloka yang Pramesti Dewa Guru kepireng manis arum gumrenggeng suarane kakang kubayaning dewa matur kesuwun sanget rawunipun kakang kubayaning dewa kula angkir kula timbali kula undang pun pratah swan ing baleh marcukunda sedirenge mangke kula ajak rembugan musyawara langkung rumiyin tampanana penghormatan saking kula kakang wadah uladan matur kesuwun sanget atas penghormatan saking adi guru Polipek Dewa sewang sule kula ngaturakan bekos mugia ketampi maring panjenengan adi guru. Kula tampi baktineng kakang kubayaning dewa sing bakal kula rembagaken tananalian perkawis pribadi kula kakang lada panjenengan siwek nggadani perkawis pribadi mangga yen siwek wonten perkawis persoalan pribadi yen mboten mampu kangge nanggulangi solusi mangga curhat mawon kula mboten apa-apa ya bakal jare basa nonoman bocah jaman kin ya ngadu persoalanku basanku jadi curhat mangga wonten persoalan punapa paringuning si kakang menawa si kakang ngertos lan saged bantu maring kerepotan pribadi panjenengan adik sing dados persoalan pribadi kula tananalian kakang kula pengen kawin maning wadah yen panjenengan pengen kawin maning dudu persoalan dudu apa wong lanang garwane luwi saking siji lumrah wis ake contohe mung syaratnya ana siji syaratnya asal sing kuat syaratnya asal sing kuat yaiku kuat ning segala galai ekonomie mentale tenagae mengkono ne gede apa maning panjenengan sipate Raja Triloka salah siwijining pemimpin jagat kang duweni wewenang kang duweni martabat ake wong wadon lamun diangkat garwa panjenengan wadah nrima mangsa murugan Wanot Yasinten ingkang dados idaman ati panjenengan adi guru
sing dados idaman ati yang kula nok ayu Dewi Sadat Pengasih lada. Hari Dewi Sadat Pengasih ku putri saking pundi, anaknya siapa nih? Putri saking Kendal Growong, putri nengkang Togok lada. Wah, wis belai. Monggo jare kula si wong wadon akeh adiku. Aja lurus sing angel-angel. Aja lurus sing isin-isinaken. Tresna demen niku mboten saged dipaksa-paksa. Kula sampun tresna maring nok ayu Dewi Sadat Pengasih. Mangga. Direng rampung mawan caturipun kolipeng dewa kelawan Betara Narada. Munggu wenginang durung abang wong itu direng tuniba Suralaya jagat awan padang lunglakan dumadi pateng dedetan gawe gegerening para jawata. Huduh anapan cabaya pepetang jagat petang jagat petang pepetang kang nerjang Suralaya punika wonten kedadosanipun prataning pendhita ingkang sampun tuh. Apa maksud dan tujuan pun sami menonong mata pasunya sangat kendragu
Wong tua sing gawe kawitan wong nom kang dremang lakoni aku endang sareng kangku heroik di kamir gaten kangku anom tegal areng kangurah mama tuan rumah sampunali selawase dilali-lali dibisai dilipur biklipur nambah lawas nyana pake muka sonje tegal aren papatri sampun lali selawasi apana depi lalu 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 bus batas tegal aren matur kesun sampun ari selawase kelingan bae kenange maneh abah egem bos bata tegal areng nemekan si piring putra wong ayu katon gemali ya kang mas wong denok mah wong denok kaya ning mata Nayaga gamelane sing merayang grihin kangge ngormati Kang Yoyo sekeluarga ing acara hajat welimatul aulis pernikahan putra putrinipun mangga para undangan para sutresna penggemar seni wayang kulit purwa cerbodan ingkang sampun sami kumpul yuk hormati tamu saking Tegal Aren lan sedanten ingkang sampun ngariung sedaya yuk slow way slow slodot simbar mata megar ning telapukan kelingan baik nang depi bapak hajat ibu hajat pak yoyo nah cocok Petis manis bendrang bangneng kacang enak pisan ucapannya Kang Lurah ee terus Kang Lurah ee Kang Lurah ee apana depi iya yeah. Ngeturakan matur kesun sampun ali selawase bos batak tegal are abah ege Roko cendek pembuangan tegesaken janjine dingin Kati babal muling gore singora disangka-sangka Singora diduga-duga Sulaya pisan karo janjine takdir dibisa dipungkir Kadar bibi bisa dipumpar doa Thank you.
geger andrining jagat Suralaya panggebuk jagat wanci siang nanging jagat peteng dedetan punika wonten pangrekat dayanipun pinandhita ingkang sampun tuhu mboten ngantos dawu kawedhar pangucap pamusipun Raja Triloka pinandhita sapa sliramu singen di tempat panggonanmu lan apa maksud tujuanmu sawaning Suralaya. Gusti yen Gusti Kolipeng Dewa tambu kelawan kula kulaku pendita saking kampung sing kampung pring jajar oh jenengan kula Sri Nagasari.